Subhanallah bihamdi adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arshih wa midada kalimatih. Subhanallah bihamdi adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arshih wa midada kalimatih. Subhanallah bihamdi adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arshih wa midada kalimatih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ara'aytum. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ara'aytum in atakum adzabullahi aw atatkumus sa'atu aghairallahi tad'un in kuntum shadiqin. Bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilaihi in saa'a wa tansawna ma tusyrikun. Qul ara'aytum. Qul ngucapo sira Muhammad, ya Muhammad ditegese Muhammad. Li ahli Makkah maring ahli Mekah. Ara'aitum akhbiruni. Ana ta ngerti sira kabeh. Akhbiruni tegese nyritakno sira kabeh ni ing ingsun. In atakum lamun diparil teko. In ata lamun teko kum ing sira kabeh apa azabuhi apa siksane Allah. Fit dunya ing dalem dunya. Au atat utawa teko kum ing sira kabeh apa as-saatu apa kiamat. Au atat utawa teko kum ing sira kabeh apa as-saatu apa kiamat. Ayil kiamatu tegese kiamat al-mustamilatu ingkang mengku. Atau masing mengandung alihi ing atase azab. Oleh teko bagdatan kelawan mendadak. Akhir Allah tatun. Ana ta ing liyane Allah tatuna njaluk sira kabeh. Akhir Allah ana ta ing saliyane Allah tatuna njaluk sira kabeh. La tegese ora. Mesti ora ngarah eling liyane Allah. In kuntum lamun ana sira kabeh sadikina iku bener kabeh. Fi annal asnama ing dalem sak temene pira-pira berhala iku tanfa hukum iku manfaati apa asnam kum ing sira kabeh. Fatuha mongko donga sira ha ing asnam. Bal iyahu balik ing Allah sarasan, hanya ing Allah. La ghairahu ora kok ing liyane Allah. Tatuna donga sira kabeh. Tatuna donga utawa njaluk sira kabeh fisada iki ing dalem pira-pira masalah sing berat. Fisada iki ing dalem pira-pira masalah sing berat. Fayaksifu mongko buka sapa Allah. Utawi mongko nyembadani to. Fayaksifu mongko buka utawa nyembadani sapa Allah. Ma ing perkara tatuna kang donga sira kabeh ilahi maring ma utawa ilahi ayak sifau ankum. En yen to buka sapa Allahu ing ikilah adab angkum saking sira kabeh. Rupane adab minad duri saking bahaya wa nahwi lan supadane dur. Allah nyembadani insya lamun ngersakno sapa Allah. Kasfahu ing buka adab. Kasfahu ing buka adab. Watan sauna matusri. Watan sauna lang lalekno sira kabeh tatruku lan tegese ninggal sira kabeh. Ma ing perkara tusyrikuna kang nglakoni musyrik sira kabeh. Utawi tusyrikuna kang musyrikna sira kabeh ma'u sertane ma. Minal asnami sanging pira-pira berhala. Fala tatunahu mongko ora njaluk sira. Fala tatunahu mongko ora njaluk sira hu ing ikilah matusrik. Walakat arsanalan teman-teman nugasna sapa ingsun ila umamin maring pira-pira umat. Mingkop jika saking sedurunge sira. Zaidatun utai min ku zaidah ya tanpa makna. Ingsun ngutus rusulan ing pira-pira rusul. Fatadzabuhum mongko padha ngorohna sapa umamhum ing ar-rusul. Fatadzabu mongko padha ngorohna sapa umamhum ing rusul. Fa akhadnahum bil ba'sa. Fa akhadna mongko ngalap sapa ingsun hum ing ikilah umam. Fa'akut namung kang ngalap sapa ingsun hum ing kila umam bil ba'sa'i kelawan pira-pira mandorot kelawan pira-pira susah urip. Asyiddatil fakri tegese bangete kefikiran.
Asyiddatul fakiri tegese banget kefakiran. Wadorro ilan sakit utawa kesakitan utawa penyakit. Ail maradi tegese penyakit. La'alla gumna-mna te wong akeh ya taduruna gelem tadur. Mesti gelem sopan, gelem tadur sapa wong akeh. Ayat adzallaluna tegese padha gelem sopan, gelem tadur sapa wong akeh. Fayuk minuna mongko padha iman sapa wong akeh. Falola ija'u ba'duna boyo ing dalem nalikane teko. Fahalla ija'u boyo ing dalem nalikane teko hum ing iki wong akeh. Apa ba'duna, apa siksa kita? Azabuna tegese siksa kita. Tadur padha nglakoni tadur, padha nglakoni rendah hati sapa ngake. Lam yaf'alu dzalika ma'a qiyamin muqtadilan. Lam yaf'alu tegese ora nglakoni sapa ngake dzalika ing kono-kono tadur. Lam yaf'alu tegese ora nglakoni sapa ngake dzalika ing kono-kono tadur. Ma'a qiyamin muqtadi sertane jumenenge wong perkara sing natrapi, sing cara Jawa sing natrapi, maksudnya sing menyebabkan lagu maring ikhlas tadur. Wala sing kosat kulubu. Tetapi ini kadung atos, kadung keras apa kulubu matine wong akeh. Falam talin mongko ora napa, ora alus apa kulub lima maring iman. Wajah nalan mais-maisi ing wong akeh. Wajah nalan mais-maisi maksudnya mais-maisi ini sesuatu yang enggak baik kelihatan baik. Wajah nalan mais-maisi lagu mare wong akeh. Apa asetonu sapa setan. Maring perkara kang ana sapa ngake ya amaluna iku nglakoni sapa ngake. Minal ma'asi sing pira-pira kemaksiatan. Fa asarru mongko padha dulurung sapa wong akeh alih ing atase ma'asi. Falam mana tu mongko semangsane lali sapa ngake, mesti lali etaro tegese ninggal sapa ngake. Maring perkara dikira kang den elingno sapa ngake. Ewu itu tegese den elingno sapa ngake. Wa kuwi fulan tegese den wedhe-wedheno sapa ngake. Diiklan mah. Minal basai sang pira-pira bebaya wadara ilan ya tegese bahaya, musibah-musibah. Falam yata itu mongko ora padha nampa pitutur sapa ngake. Ketika diperingatkan tetap gak nampak pitutur. Fatahna alaihim abwa bakul lisya. Fatahna mongko buka sapa ingsun. Ditakfifi kelan takfif batas didilat tasdid. Fatahna utai fatahna alaihim ngatasi wong akeh abwa bakul lisya ing pira-pira pintune saben-saben perkara. Abwa bakul lisya ing pira-pira pintune saben-saben perkara. Ketika orang pada puncak durhaka malah diparingi kenikmatan sing akeh. Minane ami sing pira-pira kenikmatan. Istidrojan krana nglulu lagu mare wong akeh. Hatta ida fariqu bimaut. Sehingga nalikane bunga sapa ngakeh. Bima kelan perkara utu kang den paringi sapa ngakeh. Oleh bunga faro habatoren kelawan bunga keangkuhan. Ini bunga yang melawan kebenaran. Faro habatoren kelawan bunga yang melawan kebenaran keangkuhan. Akhot nagum bil adab, akhot nagum bastata. Mongko ngalap sapa ingsun gumeng wong akeh bil adab iklan siksa. Bastatan kelawan nopo? Kelawan langsung ta iklan akeh. Fujatan tegese iklan akeh. Faida gumubis. Faidan mongko nalikane ngono gumute wong akeh mubisuna wong sing terputus kabeh. Ayu sunat tegese terputus kabeh, ayu sunat tegese sing terputus kabeh mingkul li khairin saking saben-saben kabeh. Namun ngoten fakuti ada birul qaumil ladina ulam. Fakuti amko den putus. Maksudnya den akhiri dia putus ditumpes apa birul qaumil ladina ulam. Apa jejak-jejake utawa pungkasane wong-wong sing dolim. Akhiruhum tegese akhir-akhire maksudnya entek sak cara Jawa sak antek-antek. Bianis tu silu gambare arep seto den habisno total sapa alladzina zalam. Sebab ngoten walhamdulillahirabbil alamin. Utai kabehane puji kulillah marang Allah. Rabbil alamin kang mengerani sak alam. Alhamdulillah ala nasir rusuli ing atase nulung pira-pira utusan. Wa ihlakil kafirin lan rusak pira-pira wong kafir. Niki kalau terangkan sing niki mulai bakas adab ya.
Terus kemarin bakas menyangkut betapa tiang kafir itu menuntut rusul sesuatu yang aneh-aneh. Badhe niku wonten jumlah mutarito. Kalau cerita ilmu nahuri. Di Quran itu punya tradisi damel kisah. Damel satu kisah, satu paket cerita, terus yang tengah wonten jumlah napa mutarito. Jumlah mutarito itu satu paket sing sawangane mboten terkait tapi terkait. Sebagian itu cerita sesi kedua dipulangi malih. Balik ini ulangan cerita pertama. Ya, cara logikane Quran itu yang kedah sesuai awal Quran diturunno gini ku Allah nazzala ahsanal hadits kita bermutasabiham masanian tasairu min wujudul ladina yakhshawna rabbah. Di awal itu nurono Quran. Ya, nurono kitab bermutasabihan, satu kitab sing ketika dibaca itu normale niku wong sing atine iman mesti berdidik, mesti ngredeg, mesti wedi. Jadi ciri utama orang baik itu kalau maca Quran duwe haibah, duwe wibawa. Ini kula boten niat ngritik sinten-sinten. Tapi dulu itu banyak sahabat tabi'in itu yang sampai meninggal itu enggak sempat baca Quran khatam. Itu mulai maca Quran nganti tuwek nganti mati ora tau maca nganti napa? Khatam. Tiap waca nu wonten sing pingsan, wonten sing dredeg, wae itu gak tau khatam. Ini yang kelemahan kita itu di situ. Ya karena benar-benar taksair. Ya contoh gampang ayat niki, ayat yang senada dengan ini. Jadi Allah itu sering ngelingno manusa, mbok yo kowe iku sekali-kali duwe logika kebalik, logika pengandaian sing ngrugekno kowe. Istilah Quran aro'aitum. Misalnya kul aro'aitum in asbaha ma'ukum ghoran fama ya'tikum bima'in. Senajan to saiki banyu melimpah, setiap saat Allah iso wae menghilangkan air. Air tahu-tahu dihilangkan dari muka bumi. Kul aro'aitum in asbaha ma'ukum napa? Ghaura. Sama ya'tikum bima'in ma'in. Terus Quran melogikakan itu. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa? Rizqa. Kowe saiki jek ndek dhuwit, saiki kelar mangan, setiap saat Allah iso amsaka napa? Rizqa. Saiki ana bengi. Setiap saat Allah iso wae gak ana bengi blas. Man ilahun ghairu wa ya'tikum bilailin taskununa fi. Sapa sing iso nekakno bengi meneh? Saiki ana rino, setiap saat Allah iso ngrubah gak ana rino. Ini kul aro'aitum in ja'ala Allahu 'alaikum laila sarmadan ila yaumil qiyamati man ilahun ghairu wa ya'tikum bidiya. Terus Allah dengan nada mengintimidasi wong dilengno terus. Kowe saiki urung picek. Tapi setiap saat iso picek in aqdabu samakum wa absar. Oh itu mulane kados napa kula nu berkali-kali ngelingno tradisi. Ya memang semaan itu tradisi yang baik. Tapi harus ada orang-orang alim kayak saya mengingatkan bahwa Quran diturunkan itu minimal itu ada wa idza tuliyat alim ayat itu ada gimana melahirkan wajilat qulubum ya istilah Quran apa taqsairu min hujuludil ladina yakhshawna apa kabar. Jadi termasuk sifat Quran itu satu Quran yang ketika dibaca wong begidik, wong ngredeg wedi. Mergo wonten ada intimidasi dalam banyak hal wong dielingno. Kowe saiki rong picek, setiap saat sok picek. In aqdabu samakum wa absar. Setiap saat saiki bumi tenang, setiap saat sok gempa. Setiap saat ana tsunami, setiap saat. Itu ngeri. Dan Quran terus. Bahkan dalam banyak ayat diterangno kowe saiki ning segara ana gelombang kowe nangis. Bareng nangis kowe ndonga nangis dislametno nganti tok darat. Jare Quran apa nek tok darat selamat, urung mesti soalnya pas tok darat malah kena gempa. Usaha kena angin puting napa? Dan itu Quran detail, sekarang intimidasi detail. Apa amintum ayyasifabikum janibal barri fayursil alaikum qasifa minar. Sebagian ayat diterangno, lho kowe nak misale ning segara ana gelombang terus kowe selamat tok darat, ataupun ada darat terus selamat, iso pas tok darat malah kena angin puting beliung, kena gempa. Utawa ora selamat ning darat selamat neh. Am amintum ayyu'idakum fihi taratan ukhra fayursil alaikum qasifa minar fayuhribakum bima
kafartum. Kowe saiki selamat ning segara, tok darat meneh selamat. Tapi iso wae babak kedua tenggelam. Kowe itu begitu terus. Ya masalah moral ki ngoten. Kowe iso wae saiki idola men blesek. Kowe saiki iso suci, to ben iso selingkuh blesek mesum. Wong sing mungkin ane di kasus ya tokorohan yawane, sing tukang nasihat. Iku sing ponakan, ora ponakan yo mbok. Artinya Quran itu benar-benar harusnya menciptakan taqsairu min hujulil ladzina yakhshawna rabbahum redeg. Kula bolak-balik ngelingno teng santri-santri. Sing mari Quran eling redeg iku sitok. Gara-gara ini siji ora paham. Nomor siji wis jelas perkara ne apa? Boten paham. Yo kula mboten nate deres maca Quran tak jus mboten nate nganti sakniki. Ya bukan karena paham, pancen jadi ku mau. Ya itu memang enggak bisa. Makanya kayak Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud, semua tokoh Quran sahabat itu hanya 8. Jadi sahabat yang hafal Quran 10 juz semua. Itu punya satu kesepakatan terkenal dari sahabat. Iqra'il Quran faka'annahu khatobaka. Itu terkenal mun dadi kaya dadi ilmu bagune etika maca Quran seperti Iqra'il Quran faka'annahu khatobaka. Kowe iku maca Quran kaya Allah ngandani kowe langsung. Nggih, kowe ku maca Quran kaya Allah ngitopi sampeyan. Mergo Quran kalam Allah. Kaya Allah ngekeki instruksi teng jenengan. Jadi misalnya sampean maca misalnya ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Itu banyak cerita ulama dulu ngaji teng Abai. Niki hikayatul khoshiina bi qiraatil Quran. Ngaji teng mriku laren cum. Intahi wis tok kono. Ngoten terus, sampai berang-berang puluh tahun ben kon maca intah. Jadi ditakoki, "Pak, lha kok ora mbok pindah-pindah? Lah kok gek mau tau nyantuni cah yatim." Quran musik tapi lagu-lagu. Akhirnya cah iku diperilaku tiap ono pendusta agama iku roh sapa pendusta agama. Iku wong sing ora tau duwe, ora tau nyantuni cah yatim. Wala yaquddu ala ta'amil miskin wong sing gak dikepedulian mbek akhirnya anaknya sadar, berarti tiap paket satu Quran dibaca satu ayat, satu paket itu pula kudune dilatih untuk diamalkan. Itu begitu dulu zaman sahabat tabi'in. Sampai ketika ada periode tahfidz zaman tabi'in. Ya wonten periode wong hafal Quran zaman tabi'in. Niku para sahabat yang kalah hafalan sama tabi'in. Niku delekno. Ngene lho, Cung. Aku iku dhisik kunna na'malul Qur'an qabla an nahfadhu. Aku dhisik iku nglakoni Quran durunge hafal. Kowe hafal tapi ra kepengin apa? Lho sampean bisa bayangkan kan zaman itu. Ketika Allah ngendikan wajah hidup bi amwalikum wa anfusikum. Mungkin periode saiki mau mikir wajah hidup bi amwalikum edar safawi bu edar apa pokoke wacanane piye. Tapi ketika itu enggak kan, ketika ada khitab wajah hidup di amwalikum anfusikum yo perang tenan, jenenge perang Badar, perang Uhud yo perang tenan. Sahabat kere-kere yo urun tenan, yo nganti keluargane kelaparan tenan. Wajah hidup di amwalikum napa? Jadi artinya kok ape nglanyahno, wong terus perang tenan, sarana kitab yo terus perang tenan. Itu masalah itu benar-benar tak saya ada haibah Allah. Ya ada haibahnya Allah karena itu tadi. Apalagi yang sudah paham. Kalau yang sekarang misalnya sudah paham itu. Kalau contoh betapa Quran itu wong darani grogi, ngadepi urip itu grogi. Ini misalnya ayat ini. Jarene pangeran mat elingno wong-wong in atakum azabu wa atatkum musa atu bakta. Setiap saat ana azab. Urip setiap saat ana napa? Azab. Setiap saat ya ada musibah. Bahkan sifatnya musibah mesti mendak. Kasus gempa teng Jogja itu gempa pertama kan nggak ada yang takut. Yang tahu-tahu datang. Sing wedi kok. Lah ada wedi gempa kedua ketiga malah sing ora apa-apa kan. Paling susulan goyang-goyang biasa. Gempa yang pertama wong wedi betul. Ya boten blas. Ngerti-ngerti terjadi loh. Ya ora ana wedine wedi ora anak kuwatir, ora kuwatir blas.
Udah ngopi, udah jagongan sing turu ya turu. Tahu-tahu digoyang lagi bengok. Bengok. Tapi kalau ahli Quran itu enggak. Nah, kalau nanti pas nili gempa memiliki dinten apa terus gang dino nili ditakok itu. Gus boten wedi mlebu yo. Aku ulama, ora ana gempa wis wedi cangkemmu. Rumang samu anake Rembang ambekne Yogya terdredeg ning Yogya. Ya padha wae. Nek wong mukmin waras ning ndi ya dredeg. Karek tingkat warase iku. Itu standar. Saya bukan sombong mboten. Innamal mu'minuna idza dzukira wa wajilat. Itu standar. Kriteria standar seorang mukmin pokoknya wedine be Allah wajilat. Kulo. Ora usah ngenteni berita tsunami gempa nak mukmin waras tetep wajilat. Kulo. Jadi artinya kita sami mawon teng Yogya, teng kene Aceh, napa teng daerah-daerah musibah iki sami mawon. Wong wedine kok ambek apa? Jadi tidak ada apa-apa, artinya tidak ada apa-apa ya bodoh dedek ya, kalau bodoh dedek ya dedek terus, nak bodoh dedek tidak terus. Idealnya saya ada di DP, gempa, orang gempa. Karena itu tadi Quran mengandikan, umpama Yogya gak gempa, tapi kayak kecelakaan fisik ya loro. Iya betul. Utawa di penyakit apa sing menyiksa ya tersiksa. Lah Quran ngandek nomor terus. Saiki ana banyu, tapi setiap saat itu iso wae kul araitu min asbah maukum ghoran famayatikum bima'im. Saiki kowe kelar mangan, kelar ngombe, tapi iso wae rezekimu ditutup. Aman hadzal ladzi yarzuqukum min amsakan apa? Rizqa. Begitu terus pengajian Quran. Termasuk iso wae musibah teko walum yal abun, walum naimun, pas turu, pas dolanan ujug-ujug ana musibah. Sehingga terus kemudian ana ilmu tasawuf sing wong kudu dawamul khaufi. Orang setiap saat kudu siaga napa? Khauf. Iku sing menyangkut siksa fisik, kados gempa, tsunami dan sebagainya, kecelakaan dan sebagainya. Di luar itu ana siksa ati. Niku ya muqallibal qulub tabbit qalbi ala din. Mati ya manusia kan ngoten. Kowe nak pas istighfar nuwang koyo dosa wanti-anti yo. Ngono padang sithik mesum meneh. Wong kowe nak zaman khusuk, gantap sandal ngrasa dosa. Nek umat di rakyat jutaan njak dek. Nyuwun idane iki kula nganggo barang jenengan mboten izin. Sawangane kan sok suci-suci yo. Suatu saat dari rakyat buku tanpa izin, tanpa pamit. Yo kok apik wae. Wah, itu menuso pas umat khusuk ya kok malaikat pas berdigatan ngalang-aling iblis. Ya itu begitu. Karena manusia itu paling labil. Jari Quran, jari hadis qudsi nerangno inna qalbal mu'min baina asbu'aini min asabi rahman yuqallibu kaifa sa'a. Atine wong mukmin iku diwolak-walik pangeran, yuqallibu kaifa napa? Saat diwolak-walik kaya setiap saat Allah ngertakno, maksudnya betapa rentannya. Rentan banget tuh. Wong nak lagi tobat koyo-koyo. Tapi sekali mesum yo koyo ngono. Sekali lagi koyo napa? Ngono. Nah, sekarang yang orang yang sedang dalam posisi baik, misalnya atine lagi khusyuk, lagi stabil, kudu mengandekan setiap saat itu pun dicabut. Sehingga saat baik pun dia ini kekhawatiran setiap saat dicabut. Akhirnya Rasulullah marah ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil hal wa ya musarrifal qulub sarrif qalbi ila taati. Gusti zat sing molak-malik ati kula tetepno ning kaapian. Gusti zat sing molak-malik ati kula condongno ning kaapi. Gusti ku nak pas apik, ro wong elek wis sakit. Sakit wong elek tak dandani. Nak roh, tapi nak pas umat ngenyek. Wonge padha kok kadang dinyek, kadang disakake. Mati nak dibosok ora butuh akibat dia rendah. Akibat dari keterbelakangannya. Terbelakang mental wae dia mesti ngomongnya tangkeme dondi. Apa hatinya apik yo tak kasihan. Sebagian rezeki kita harus berbagi. Ini gak umat meneh. Umat apik umat elek. Pancen napa diarani ati mergo molak. Lah itu Quran itu punya tradisi begitu. Orang diingatkan terus.
Sebab itu gue cek jabat di orang jabat dari Kanjeng Nabi kontradisena donga kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasa wa tanzi'ul mulka mimman tasa ya waktu izuman tasa tapi ya waktu diluman mulane kena lagi idola ngono Gusti sakniki lagi tutil mulka man tasa lagi waktu itu sok ben iso tutil kaya apa dhisik wong ana idola ana si A saiki menghujat si A ben balik nyidolakno meneh itu biasa waktu izuman tasa waktu diluman tasa bolak-balik apa zaman kira saja kan itu ki besar kok jatuh. Ya ora jatuh-jatuh wah ora pangeran, pancen sunai pangeran waktu itu mantasa, waktu itu luman. Ya damai-damai saja tidak ada apa-apa. Fenomena yang terjadi sekarang itu biasa-biasa saja. Cara pangeran itu biasa, ya pancen sunai pangeran untuk itu mantasa, waktu itu luman. Jika terus kula ngaten iki misale cara wong akeh menarik iku siap waktu itu luman. Dan saat itu orang harus siap ketika masa-masa jatuh harus siap. Artinya siap itu tauhidnya kudu kuat. Gusti zaman kula mulya nggih jenengan sing mulyano. Zaman kula ino nggih mergo kersane jenengan. Ujung-ujunge penentu tertinggi jenengan. Liyane ra penting kabeh. Nek ngono ya ora ana apa-apa Gusti. Cek kula zaman mulya, cek zaman iki. Wani ya panjenengan. Ya kudu ngono to, baca tak ngomong kan kudu ngono. Ora apa malah pas jatuh dhewe. Dhisik muridku saiki wani. Dhisik zaman partene kembar sering tak utangi, saiki wani. Dari zaman partene kembar sering proposal tak turuti, saiki nglawan. Ya ora usah ngono. Balik kok wingi latar cepet. Ya masalah apa? Lah wong iso muring-muring mergo tauhide pas-pasan. Mergo tauhide dipasno oleh muring-muring piye? Saat kowe jatuh dihina umatem, dihina rakyatem, tauhid tetep gak ngarah iso muring-muring karena kamu gak pernah melibatkan mereka dalam hidup kamu. Kowe urip wis kok Abdul Qadir antara wahidun sama wa ana wahidun bil ardi. Lah aku dhewean kok repot. Wong iku buat kabeh tak seseni makhluk ora penting kan? Zaman mulya ora penting, zaman ninakno ya ora penting. Penting kula dhewe anteng bumi, dijenengan dhewe anteng langit. Artinya kula mau dhewe ambek jenengan. Lah aku iso muring-muring berarti kaya ngunsurna mulya mergo dimulyakno wong gedhe, ina mergo dina wong. Berarti kan kowe gantung ngomong sekeliling ngono. Akhire kowe muring-muring zaman iki. Sing ngongkon tauhid murah ngono iku sapa? Ajarane Kanjeng Nabi standar qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man. Nah, misalnya jenengan tanglet, tapi kan iku Gus, padha-padha urip kan milih dimulyakno Allah. Mulya cara Allah ya wong sing tau itu bener ora kok susunan terus khalayak rame berduyun-duyun iki ukuran dhewe. Nek mulya cara Allah mergo kowe wali Allah titik to. Senengane kok takok sing urusan versi hadun nafsi. Lho kowe takok ngono, lha padha-padha milih nek milih mulya terus. Artine mulya bayangan kan wong berduyun-duyun itu kan. Tapi mulya cara Allah mergo tauhid temben bener. Senajan to cara manusa kowe jatuh. Maksudnya mulya terus tetep namane apik, citrane apik, image apik. Menjaga image, menjaga citra omongane wartawan. Kowe ora tau kok melok-melok katut image katut napa? Citra. Balok buntu, padahal iki cara sekati para tagunan nabinan dhewe. Ojo melok-melok ana mboten. Tenggene cerita-cerita kewalian bahkan versi Rasulullah mboten sing kitab-kitab tasawuf sing jan asli dawuh Nabi. Niku Nabi ngendikan wa kam min marfu'in alal abwa law aqsama ala wa la bar rubba'at asin marfu'in bil abwa law aqsama ala wa la bar. Akeh wong cara lahir ku gak ana wong mulya, sowan wong ditolak. Tapi wong ku sangat dekat dengan Allah. Ini ku terwonten cerita tentang sejarah. Kata kula ngoten iki. Kula niku cara wong akeh mulya ora saiki mergo menarik. Iso wae mulya tenan ing dawa pas wis rugen gedhe ati. Nggih betul mungkin sekali. Iso wae kados Gus Dur kados ini iso wae mulyane cara Allah pasti nek jatuh. Wong kula boten sponsor sampean seneng Gus Dur malah ndak seneng gedhe urusan manusa mboten urusan kula. Tapi sampean tetap mengandikan iso wae saiki rugen
sing ngene iki mulya, malah maksud ki populer pasti cara Allah. Mergo pas gede, pas malah pripate dhewe. Saiki pasti nek malah tau santri ora apike kok, nek melarat tuh oleh lantai tau terus terus. Bareng wis sugih malah kurang ngaji. Mergo bareng wis sugih butuh mobil. Sak aku gak numpak mobil gak pantes. Mosok kiai kok mlaku. Malah tau rusak. Sak aku ora pantes ya, misale ora nyekel dhuwit. Sak aku agak pantes omahe elek, zaman kiri latihan tauhid terus. Saiki malah juga latihan materialistik. Itu jatuh dari Allah. Aku yakin laisa dimakanin jenis begitu tidak punya derajat sama sekali. Itu biasa cara Allah waktu itu mantasa atau diluman. Tiga sekolah ngaten iki kula sak niki ngrasa mulya mulang teng jenengan sitok mergo aku kampanye wong kapan seneng Allah titik. Gusti kula ngrasa mulya teng donya, kula ngaji nggih kampanye wong tak ken mulya jenengan, kula ora ngaji nggih tetep maca tasbih jenengan titik. Soal terus ana hukum lahir wong jujuk sewandi lho yo ngono. Waktu kanan donya. Wong badut kabeh, ngono badut kabeh. Memang begitu, harus begitu. Seorang mukmin sejati harus begitu. Cara Quran nerangno kanjeng Nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan. Iku ora ana domir sing balik ning Muhammad sing. Mate tak utus, iku ben dadani wong. Lah dadani wong piye ben wong gelem iman, gelem maca tasbih bukratan. Ora ana domir ben wong mulyakno kuwe man, ben dadi legenda sejarah ora ana. Nah kita kan seneng dikenang, orang kalau zaman bahiki piye karepe. Ya mungkin WhatsApp itu bukrota. Mulane ketika Nabi menang baca Fatih Mekah, malah diweno pangeran inna fatahna laka fathan mubina. Terusane ayat itu ini, liya birala Allah maka terjama minggasi sama. Mat kowe iku wis tak kai Fathu Mekah. Tujuannya apa? Ben dosa di sepuro pangeran. Wong nak wejo ya biasane kasihan tingkah. Mulai zaman melarat oleh melatih tauhid tenanan, kepen rido be kodok kudur Gusti masuk lo keadaan ngeten, tetep jenengan paringi rido be kodok jenengan wis bergudak sampai dandani tahu. Bareng mulai gula teko mulai berhitung kekuatan. Apa ora nak mulai pengaruhnya gede. Dihitung kekuatane, mosok aku gak diwong lho malah karu-karuan. Tauhide malah bujak. Natane serban mulai ditoto, sarungane ditoto, gaya mlakune di model-model. Piye? Zaman kere mulya cara Allah, saiki zaman doyo malah ra karu-karuan. Mulane cara tau nek dianggane kowe iki bengkel tau. Itu udah bisa, itu kita ini diwarai tauhid mulai cilik. Wong dilatih, wong Islam kabeh dilatih kon sering maca qulillahumma malikal mulki tu'ti domire aning Allah. Berarti kan kesimpulannya kan ya Allah, setiap kali kula mulya ya biro datika, setiap kali kula ina ya biro datika. Ya iku watu induman tak watu ziluman. Zaman kula mulya ya kersane jenengan, zaman kula ina ya kersane. Tapi kemudian yang hatimu kan tak, lho terus hakikate ina napa Gusti? Hakikate ina nggih kula durakani jenengan. Kula adoh saking jenengan, kula gadah hijab saking jenengan. Lah hakikate mulya napa Gusti? Hakikate mulya ya ati kula boten enten hijab be jenengan, ati kula seneng jenengan. Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Mergo atine wis seneng be Allah. Maksude ora seneng be pengaruh. Ora seneng be konstituen akeh. Lah ora uring-uringan mergo dhisik pengaruhe gedhe saiki jatuh. Dhisik sak partai saiki B. Kan sekali-kali gaya partai Quran, partai solihin, partai solihin, partai zalimin, partai mufsidin, partai muslimin. Selesai toh? Partai kafirin. Ya partai kafir. Dan ini harus dilatih. Jadi Quran itu ngelatih wong kon nata ati sampai ngoten. Lho kula sak niki biasa ngomong mbek bojo kula. Dek suatu saat aku jatuh, wong wis ra seneng. Wis tibar mbek Soekarno. Tahu diarani pahlawan macam-macam. Ngono jatuhe di demo rakyat dhewe. Angkatan 66 Pak Karno iki jatuh, Pak Harto ki akhire jatuh.
Gus Dur di dewa-dewana pas puncak jadi presiden malah dilengserno. Pas puncak-puncak populer iki dilawan wong-wonge piyam. Iku ora Gus Dur sing jatuh, ora Soekarno, ora Soeharto. Pancen ku sunnahe Allah wa tu izumanta sa'atu diluman. Iku biasa kan. Secara Allah ya biasa-biasa. Ndak ada apa-apa. Lah aku kowe jatuh tenan ora seneng Allah titik. Iku lagi jatuh. Selagi kita penggemar sejati Allah baik-baik saja. Enggak jawab, baik badut kabeh jadi dunia badut kabeh ora ono apa-apa. Ya jajal ae ngaji bubar kalau ora tak apa-apa. Ora apa-apa, plus. Lah aku kok tetep ngaji, lho pancen perintah Allah wong alim kudu mulang titik. Kok terus dihitung konstituen. Nek ora nurut tersinggung. Piye karepe dosa urip ngene iki napa dosa kriminal cara tauhid iki pelanggaran iki cara parah lho nggih tengene hadis-hadis sampeyan delok Kanjeng Nabi kaya apa ngajarno wong supaya seneng Allah sampai Nabi mari wiridan Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni itu wiridan yang diajarkan Nabi per salat. Ya Mu'ad inni uhibbuka he Mu'ad aku seneng kowe fala tada'at nadu buraquli sholatin setiap bar salat aja lali muni Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadah. Gusti kula jenengan tulung saged syukur jenengan saged nyukuri nikmate jenengan lan jenengan nulungi kula saged ngati ibadah teng jenengan wa husni ibadah. Tapi ada satu zaman wong Islam kena hijab kabeh, iku mau Allah dadi tim sukses. Gusti partai kula paring menang. Gusti sing sowan kula kepen dadi bupati paring menang, terus kowe sendak kemak sapa ae. Piye lah pangeran kok libat dadi tim sukses. Kok kepentingan dhewe. Podo-podo donga kaya larane Kanjeng Nabi ya Allah a'inni ala zikrika jenengan nulung kula saged eling jenengan terus wa syukrika lan jenengan nulung kula saged syukur jenengan terus wa husni ibadati ka jenengan nulung kula saged ibadah sing sah. Lho tenan iki kaji tenan. Nah berarti sampeyan mulai taksa itu. Terus mulai grogi maca Quran iku bener. Nek maca Quran kudu ono grogine. Maksudnya ya tetap sing semaan ki monggo itu terus semaan, tapi harus ada proses-proses kita menuju nopo tak usairu min wujudul ladina yakhshawna nopo. Terus kalau balik teng cerita betapa cara manusia ku ora penting. Ini ku Rasulullah cerita ana wali nggih. Sing umpama wong liwat wis jijik. Mergo sepatane gembel rubba as-akamat ku in bil abba. Umpama nglawang-lawang ditolak. Tapi iku wali, jadi iku wonten cerita sing sahih, sing tidak versi kitab-kitab Israiliyah. Ini sing terkenal Uwais sinten Al-Qarni. Jadi satu-satunya wali sing Rasulullah ngakoni di Uwais Al-Qarni sana. Karena Rasulullah menangi. Jadi Uwais Al-Qarni itu seorang tabi'in, ya seorang apa? Tabi'in. Tapi Rasulullah ya memang Rasulullah itu Rasul. Beliau kan tahu apa yang ditulis ning Lauh Mahfuz. Khairul Qurun Uwais Al-Qarni. Nanti itu ada periode di mana orang terbaik itu jenenge Uwais Al-Qarni. Terus Sayyidina Umar tanya, "Fa kaifa bi?" Sekula tedah puji nak kepanggih Uwais Al-Qarni. Terus jare Kanjeng Nabi, "Aku titip salam kanggo Uwais Al-Qarni. Anak kowe ketemu sak sahabat-sahabatku jalukno istighfar. Di kowe kudu jalukno di sepuro pangeran. Sing ndonga Uwais sinten?" Walhasil suatu saat Khalifah Umar jadi khalifah. Niku tiap tamu niku didelok, raine ora Uwais Al-Qarni ora mesum didelok. Saking kepingine Umar ditungakno sinten Uwais. Terus Umar ya takok, alamate sepundi? Ya wonge tukang ngangon wedhus. Terus ndekne tau di penyakit judam faat habaan buwa. Dilang Allah illa mau diadirham fi katifi. Kecuali mau sak dirham ning gone niki napa katif. Jadi yang karena tamu kok raine rai wali. Rai wali kan versi saya sing lunak-lunak, nah versi dhisik sing raine padang piye kan karek versi. Nah versi endo kan wali sing lunak. Ya nah versi wong fikih sing tegak istiqomah jamaah. Nah
Nah, versi Quran kaya kula nggih sing paksa iruni. Sing macem. Suatu saat walhasil itu agar tamu kan buka kelambi deh, sing terindikasi sing mirip-mirip. Suatu saat ketemu gitu. Kalian pinter uang. Itu nomor nangis itu kan. Uang apa itu boten purun, boten ya Amirul Mukminin. Pondongo ora. Bahkan kan tinggal di istana gitu boten purun. Ditanya, akhirnya nganggo jurus pamungkas Umar, sing ngutus aku iku Rasulullah. Nah, betul berkutik ora wong sing ngutus itu. Akhirnya donga wis altar itu. Kata donga balik-balik. Ya Uwais, saya ingin ada waktu ketemu kamu. Kapan terserah jenengan? Rumah tukang. Jadi Uwais altar ini tidak. Ini pertemuan terakhir. Pertemuan terakhir jenengan. Kulo nggih kembali malih terus ngurmat ibu ya. Jadi penggaweane wangun wedhus ngurmat ibu. Nggih ngoten ta urip. Wah itu semenjak itu mulai Umar, Ali semua sahabat nyari itu tidak pernah ketemu. Terus banyak wali angkatan beliau itu yang podo waline kan ngerti. Niku sowan ya dikai waktu satu kali saja pertemuan. Alasannya pertemuan antar wali ku ya iso riya. Mergo aku akhirnya mais-mais omongan demi kowe ya mais-mais omongan demi aku. Akhirnya gak iso talanjut mulane ora wali kecuali sering seneng dhewe. Apapun mate akeh tetep seneng sering dhewe. Mergo pas iku iso ana wahidul bil arti wa ada wahidul apa. Lho tenan sampean nek jajal men dadi wali ku gampang. Sampean nak tahajud contoh gampang tahajud. Nak sampean pancen mukmin sejati, kowe nak pas tahajud muni tenang hadirno apa? Astagfirullahaladzim Gusti kula nyuwun sepuro. Iku kowe kan wis lali bojo, lali anak, lali wong kabeh. Artinya perasaanmu urip ambek Allah tok, karena yang akan berhadapan secara hukum kowe ambek Allah tok. Gusti nak jenengan boten nyepuro dosa kula terus kula seputi. Kan mau dialek ambek Allah tok. Mulane darani munajat bebisian ambek Allah. Nah, pas itu kamu wali, artinya sangat dekat dengan Allah karena kowe mau kontrakan ambek Allah tok. Gusti nak jenengan boten nyepuro kula seputi. Nak jenengan boten rahmati kula sepun pun umat waline kan. Lah pastinya aku ketemu wong akeh ana sing gedhe ana sing seneng. Wah, umat hijab kan. Sebetulnya perasaan kamu saat tahajud yo terusno nganti rino nganti kumpul uang. Betapa yang paling penting ridane Allah sepurane Allah. Tapi kan enggak, ketika kumpul uang terus kumpul menusane kan kemenusan kan. Ana toko gedhe wong kok ngono karepe iki. Salah kok kok gedhe. Ana sing seneng terus dimanfaat. Sing gedeng digedingi, sing seneng dimang. Itu kan terus umat hijab. Ya, harusnya tidak begitu. Ketauhidan keheningan malam diteruskan nanti ning kehidupan sosial. Gusti ini utangga kula, jenengan gadah syariat teng kula sing apik itu. Kemudian kita ini kalah dengan hukum modern. Malah kula bolak-balik ngamuk. Bodone wong Islam itu katut ambek kontrak hukum sosial sing saiki ning universitas di fakultas jenenge Fakultas Ilmu Napa? Iku bentone wong Islam. Misalnya gini, kalau kita baik sama orang ya akan dibaiki. Kalau kita sopan sama orang akan disopani. Islam itu tidak mengajarkan itu, bento nganggo ajaran itu. Mergo nek nganggo ajaran iku ngapiki ronggo kok tangga melek mbek kowe kecewa, mergo kontrak sosial enggak seimbang, enggak sebanding. Lho kula nu wong alim. Tak elingno sampean. Setiap hadis menunjukno nek Rasulullah jangan kenal Allah. Rasulullah itu Sayyidul Mursalin. Kulo nu roh betul nek Rasulullah Sayyidul Mursalin. Nek sampean agak pati roh. Mau krungu-krungu terus yakin ngono tok to. Lha ndak, saya buktikan bahwa Rasulullah benar-benar nabi sing parek Allah. Bahkan dalam hukum sosial pun Rasulullah cara ngendikan mesti melibatkan Allah. Menyangkut tonggo, mangka nayu minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jaro. Kowe nak iman tenan mbek Allah, kowe kudu mulyano tonggo. Lho mulyano tonggo kaitane mbek Allah. Artine kontrak mulyano tonggo ya krana perintah Allah. Ora krana kontrak ilmu sosial kowe nak apik diapi. Menyangkut tamu itu Nabi ngoten, mangka nayu minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jaro. Kontrak mbek Allah. Mergo nek kontrake mbek tamu iku kowe sering kecewa. Sare tamu ni berbeda. Ya tamu ni dibeli adol minyak di duwe. Atau tamu ni go proposal dibeli jaluk duwe. Kan zaman gremeng to. Tapi nek kontrak sampe Allah, Allah niku ngutus kula ten mulyano tamu duka niate jenengan kula ora ero
Pokoke kula mulyakno iku perintahe Allah. Dadi kontrak kula mbek Allah mboten ambek jeneng. Ning ati kan nyaman kan. Yo nyaman pol ora ana apa-apa. Kaya sak kula iki tamu piye wae yo biasa wae kabeh. Iku nunjukno betapa Rasulullah itu sayyidul awali, seseorang sing Allah tuh hadir terus. Sehingga setiap ngendikane mesti nglibatno Allah. Iku mangka ayu miru billahi wal yaumil akhir falikrim dewa falikrim. Lah kemudian umat Islam itu kalah dengan kontrak ilmu sosial. Yaitu kemudian dihitung secara transaksional. Kowe nak mulyakno wong dimulyakno, nak sopan mbek wong disopan. Lah ketika meleset contoh hitungan niki, lah ketok asline kan. Lah nek digendoni yo gendho bisa kan terus. Akhirnya neng partai, lah aku bisa dikhianati, aku bisa neng partai gue dibuat. Saya ini aku tak buat deh nih umat. Lo itu pentingnya ngadir apa? Lo saya itu punya bukti banyak bahwa Rasulullah itu benar-benar Sayyidul Mursalin, tidak sekedar nabi, tapi benar-benar Sayyidul Mursalin. Barang paling sepele yo, itu kaji nabi gak bisa nyebut apa. Sama tak contoh begini juz 14. Wa wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Barang sepele. Omah itu tempat hunian. Nabi gak tahu ngendikan omah mboten nate. Allah gawe omah sebagai tempat dunia. Allah. Itu entek ngamek. Jadi bahkan sesuatu yang bersifat harian, kayak omah digo hunian, pakaian digo nutupi aurat. Iku istilah kanjeng Nabi, wa ja'alakum buyutikum sakana. Wa ja'alakum min juludil an'ami napa buyutan tastakhifuna yamadanikum wa yawma iqamatikum. Terus menyangkut pakaian nggih ngoten. Wa ja'alakum mimma khalaqa dilala wa ja'alakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum tasakum. Allah sing dadekno omah kena mbok goni. Allah sing dadekno pakaian kena nggo perlindungan sangka kowe tok nak nabi ku gak ono hijab blas be Allah. Mergo nyatane tenan, apa artine omah ana gempa? Apa artine pakaian misalnya Allah ngatur hawa tertentu sehingga pakaian ana artine. Misalnya Allah ngirimno hawa panas sing sangat iki kan klambi opo tetep bakar. Apa artinya nggih mboten? Kalau Allah ngirimno hujan salju sing sangat bagian juga ada arti. Semua itu ada artinya mergo Allah ijek melindungi dengan rahmat. Artinya Allah dingendikakno terus itu. Lagi toh saiki kalah mbek hukum-hukum sing mestine cara Islam iku hijab. Iku lho baleni iki. Kita iku kalah mbek ilmu-ilmu sosial sing mestine cara ilmu Islam niku jenenge hijab. Iku mau oke agar apik tambah diapi. Ya agar apik wong ya diapi. Mestine boten wonten kowe nak iman tenan mbek Allah, iku apik mbek wong. Mangka ana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Jadi tetep gantungane ku ambek Allah. Sing hadir ku Allah. Lah nek sing hadir Allah terus berarti iku sing jenenge ihsan. Iku al ihsan anta budawa ka anaka taruh fa ilam takun taruh fa innahu. Pas ngapiki tangga sing ketok ya Allah. Pas ngapiki tamu sing ketok ya Allah. Ngapiki mertua, ngapiki ipe sing ketok ya Allah. Menusane ora ketok. Lah iku wis muni ana wahidun bil ardi wa ana wahidun sama. Nah wis ngoten jos sampean. Wes dadi wali papan atas sampean. Lho tenan lho bener ku ya. Saiki wali padahal zaman akhir dibandingane gento ya. Ya tetep wali deh. Wali kula lu trauma NU. Kadang ngabungun gak wali. Mulane cara kula sing ngaji kabeh wali kok repot. Wali kabeh tak obral. Lha pancen cara Quran ngoten. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Waline Allah ora wedi blas. Lah sapa waline Allah alladzina amanu wa kanu napa? Ya takut. Iku wong sing iman lan takwa. Titik. Ora usah ngenteni populere wong, kadang terkenal wali kayak katut-katut darani apa? Wali jebule dukun sejati. Repot. Mergo terkenal iso nyulah pun. Ya dukun terkenal wali istilah donga mustajab. Hakikate tukang sulap sing roh sapa antarané sulap mek mustajab bedane yo sithik. Nang kula bolak-balik takoki tamu. Gus Mbah niku sing teng daerah niku terkenal wali. Iso ngeten. Lah terus hubungane mbek aku apa ta? Yen acara jenengan sebut. Lah sing ngangkat wali pengiran cara jenengan takon Allah. Lah nek cara wali apa terus wali? Nek cara wali apa terus wali?
Ya tak tau kok. Wali tau. Loh. Meneng ae tak bingung. Seneng kok repot. Ngecek wong wali to ora kok pikir apa hubungane mbek kowe. Sementing kowe dhewe cara apa wali ta ora. Jalan takut. Lain sampean ora usah diabarani wali ta ora, dia tak karo Gusti kula wali bos. Dari ku milo lho, potongane. Lah potongan malaikat itu delok potongan, ngerti malu diuji minatari jujur dia wali. Ya ketara ora ini mesem ora mesem gitu. Oh, di zaman terkenal keramat-keramate wali-wali sing Jawa Timur ku ana mubalek. Sowan orang ulama dari kiai sing wali. Wong ngono kok mbok undang, bathuke ana paluarite. Terus dari mari dia boten balik iki mubalek terkenal ya terkenal Allah. Yang penting bathuke ana palu apa? Partai kiai Indonesia. Dibule tenan kiai iku bagian saka kelompok PKI. Kelompok komunis. Jadi yen wong tertentu tu ngerti. Ini ku katut Sayyidina Umar mbek Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu pun tak terus sampai cerita wae. Beliau itu penggaweane mau kerja angon wedhus mbek ngurmati duwe. Iku iso dadi wali sing diakoni Kanjeng Nabi khairul qurun Uwais sinten? Al-Qarni. Mulane pas hikam cerita itfan wujudaka fi ardil humul. Famana bata min ghairi dabnin la yatimunaka. Niku contohnya nggih Uwais Al-Qarni. Imam Syafi'i terus badhe niku wonten tradisi wali humul. Tetapi sing perlu sampean ingat, wali humul, wali sing sawangane gak wali itu selalu akrab mbek wali populer. Jadi ora beringi-beringinan kok saiki. Artinya Uwais Al-Qarni nggih sowan Sayyidina Umar. Padahal Umar pun dadi khalifah. Terus Imam Syafi'i iki ngoten. Zaman Imam Syafi'i ya di kanca akrab wali. Wong yang ngerti. Gendine Imam Syafi'i mriku tanglet hukum guyon, tanglet hukum. Sesuk muridé tersinggung. Wong tukang ngawur dhisik bendina juduani guruku to. Guruku populere ngono kok bendina sowan wong sesuk takok. Ya Aba Abdillah. Nang undang Imam Syafi'i ya Aba Abdillah. Terus ditiru ke Jawa berwong tak undang obah-obah. Anak kula ora pengen undang bapak. Agak lagi air apa? Abawi orang aku artinya bapak ya, repot. Senengane abawi bapak ya, bawa bapak artinya ya bapak bodoh aja. Buat ini guyon nih, buat ini orang penting, anak wajib berarti mantap. Badut kabeh lho. Akhire dulu wong sak jenengan kok sering sowan mriki. Maksudnya sak jenengan kok sering takok-takok tiyang. Jawe Imam Syafi'i, wong sing elmune parake Allah taala aku ya wong iki. Banyak cerita-cerita warikum. Lah akhirnya dengan ono kecelakaan, anggere ono wong jagat diarani wali. Itu akhirnya ono wong sing macem-macem ya tetep diarani wali. Ya iku keliru. Lah niku mulai kecelakaan. Dene sing syariat jamaah terus ra diarani wali, senane jalan. Jadab diarani wali. Ajal periksa noset. Ora terus repot. Memang banyak versi. Kayak kalau sering cerita tentang konco-konco itu terkenal, wonten wali terkenal. Memang semenjak dulu ada. Misalnya kasus wingi era niki Hamid Pasuruan, Mbak Dimyati Pandeglang itu orang-orang yang populer wali. Tapi orang-orang ini sebetulnya sangat menghormati wali-wali yang tidak populer. Kalau ada cerita banyak. Zaman Kiai Hamid Pasuruan terkenal wali dia Kiai Hamid Pasuruan. Kebetulan kan masih keluarga saya, jadi saya tahu banyak tentang cerita beliau. Itu tiap malam di sowan kalian Mbah Holil niku Kiai itu kiri. Ya betul terkenal. Wong itu saking sufi nih, ini ku dalam ini ora oleh dikai lampu pondok. Nak dalam ini sepi. Angger isu omahe ditutup. Kedetung dalam santri itu kiri 5.000 santri. Nah tak buka sedino itu aku untuk gula 5 pinta. Jadi aku buka itu udah buka gula. Jadi mulane ora tak buka. Wono wali kok nganti ngono. Padahal itu aset.
Sampeyan makome ngono ya aja. Mulai itu paham itu sange wedine sering sowan. Mergo paham itu mulai nyesal. Gamane nyesale ngeten cara arti bebas itu. Kulo niku soleh-soleh kulo biasa. Artinya kan beliau soleh itu ya kepen takoro bilang. Wah, beliau jamaah ya kepen takoro bilang. Gamane soleh kulo biasa. Tahu-tahu kok akeh sing nyowani kulo, terus kok pengeran. Niku nak wali tenan kok Ki Hamid iku nyesal. Terus kulo ngeten iki kan ngalim-ngalim kulo biasa. Misale kulo soleh ya mergo wedi Allah. Aku ninggalo zina mergo wedi Allah. Ninggalo haram mergo iki. Tapi tahu-tahu kan dengan kesalahan itu, kadang wong terus dosowan dewano terus jadi duwe kan. Lah itu nak ijek wali, itu tetap krasa Gusti. Soleh kula niku kok ujug-ujug dadi duwe dadi gula. Niku wonten hisabe kok. Iku dievaluasi betul. Sehingga mesti lomo dene, mergo go tolak hisab. Lah terus iku diitung. Diitung pendapatan lah itu kita tok sebenarnya tok. Aku biasa ketemu kiai-kiai ini. Suwana akeh ngeten sering. Gus kula jemben nate akhirat sapati. Yo kira tak sapati ra kenal Gus warga nabi. Ya biar ke sono. Lah ya aku ngalim kurang pati dadi dhuwit wis dadi. Ndak artinya cerita nyata gitu. Betapa para wali itu masih terkontrol. Terus kalau terusaken malih sing terkenal gini Imam Ghazali. Imam Ghazali itu muridnya Imam Haromen. Sangat populer. Beliau itu murid terbaik. Sampai dinobatkan oleh 100 ulama bahwa dia adalah murid terbaik. Zaman itu nggih wonten tes. Ketika beliau bali teng Irak itu jadi rektor terus. Jadi pertama wonten madrasah dengan sistem rektorat niku zaman Imam Ghazali. Beliau nate rektor teng madrasah Nizamiyah, madrasah paling populer teng Kufah teng Irak. Pun populer, semua ulama tunduk. Dia ini disantuni oleh uang kerajaan. Kalau saya untuk jatah. Semua itu saat ini pun beliau mengalami trauma batin. Takut terus dia mengenai Gusti. Kalau takwanya itu tak gugur kalau biasa. Tahu-tahu kok jadi fasilitas dunia. Terus yang terkenal Imam Ghazali minggat neng alas itu. Kok takwa aku tenang tak gue takor kok jadi aset. Ini buatan nyindir kiai-kiai yang lagi seneng mulia, buatan nyindir tapi dadani. Jujur. Tapi ceritanya aku kalau baca kitab, tak pikir saya ngaji mriki kena pireng-pireng kan. Nate buatan. Imam Ghazali akhirnya migat buatan. Migat kok mau mati. Lu buatan tentara-tara migat mau mati. Migat kan? Akhirnya migat ning alas. Mergo pertama dari tengah alas tentang riwayat-riwayat. Beliau itu sempat iktikaf ning masjid Damaskus. Sebagian riwayat ning masjid Palestina ning Baitul Muqaddas, tegene Sofron, tegene nggon Nabi Mi'raj. Lah tapi beliau bar populer, bar rektor cara saiki bar ketua PBN. Terus jadak. Lalu itu pas minggat iktikaf ning masjid, pas ana guru-guru mulang teng masjid. Sing dikek rujukan Kolal Ghazali. Padahal ana wonge ning kono itikaf. Ya populer. Akhirnya Imam Ghazali sadar, iki suwe-suwe ra ngerti aku. Terus malah tak anane matane wis kethek. Wah, akhirnya moralas. Lah moralas itu ana sing dibetor namung dom kalian timbul. Timbul iki medet air. Ini wonten murid saya sempat ngerti. Jadi kan kok sing dibetot dom mbek timbul. Jadi jadab yo aneh-aneh lha jadi dom. Jarum sing. Aku iku ning alas butuhku mau goleki pangeran, tidak go timbul. Mergo butuhku wudu. Butuhku napa? Wudu. Lah nak dom, Mbah. Werine ora beto. Wis akal lah timbul akal. Lah nak dom, Mbah. Ya dom mbek benang. Aku mau go pakaian nur. Salat itu butuh wudu mbek nutupi aurat. Tak suwek tak jahit. Aku ora kalah bar iki kelar tuku pakaian menang. Muinggat ning walas terus ngarang isya. Ambek minjajul napa? Asik. Wong buat ngarang ya ampun suara pangeran luwih mati. Tapi wong mantan wong terkenal sing golek yo akeh. Cara rote ketiga ya alhamdulillah.
Seminggu tuh kiai yang manfaatnya jelas. Itu golek mulai presiden sampai semua ulama tak Irak golek. Jadi mulai khalifah piyambak Nizamul Mulki jeneng khalifah. Lu malah golek khalifah itu malah golek. Umpamanya nanti jabat datang ke pemerintahan. Wong digoleki sesuai ketemu nggih teng alat. Terus beliau cerita bahwa dalam proses uzlah saya juga sering disalahno Kanjeng Nabi, disalahno wong akeh, disalahno ulama-ulama dhisik. Nah aku kon balik mulang menungso. Tapi mulang sing ning kono aku kampanye yutrokul jahwal pansip. Satu mulang sing aku kampanye gak pentingnya pangkat, gak pentingnya derajat. Tapi yo tetep balik. Lah terus budi, nggih pun kok seneng jenengan balik, tapi ana syaratnya aku ora rektor meneh, ora jabat meneh. Akhirnya balik ning kampung halaman ini Tus itu sakniki daerah Irak. Mau gawe pondok sufi, ini terus terkenal Khonikoh atau Ruban. Itu termasuk Imam Ghazali dan Damel Khonikoh kalian apa? Soal pondok-pondok salah, pondok jelas-jelas. Jadi kiai lunak tuh, jadi sang wong populer balik mana jadi kiai apa? Lunak nanti dia kabudut nih. Tapi intinya betapa kesalahan itu harus kita koreksi. Kalau kesalahan sudah mulai memasuki wilayah duniawi, itu kudu mulai hati-hati. Ada. Ya kalau sak pulau ini butuh duit piro ora gampang cara nuruti nafsu. Ya tapi kan kudu ngoreksi. Terus wis cara manusa mulya sawangane kelar tuku mobil, kelar di duit. Tapi itu kan rawan, cara Allah rawan hisab. Minggat tadi Imam Ghazali. Terus balik malih teng kampung halamane mulang secara teng manakib iki ngono. Manakib Syaikhul Qadir ora terkenal ambek kamu saya. Tapi kaya apa nang manakib kita, nek ana khalifah sowan. Hari pertama gak dipedui, hari kedua nggih mboten dipedui sampai asistennya wedi. Asistennya Sultan wedi, asistennya Syaikhul Qadir wedi. Presiden semua gak dipedui. Jantungan lho secara daleme. Artinya ya itu tadi, karena wali-wali itu ingin mentradisikan bahwa hidup itu harus berpusat ilallah ma'allah wabillah. Dengan cara sulam taufik terus ngarang kitab terus gedomir gak karu-karuan. Ya bihi wa ilaihi wa lahu wa bihi. Maksudnya urip ya lahu karena Allah, wa bihi ya lan kelawan Allah. Wa ilaihi lan menuju Allah. Lan jadi sulam taufik ngarang urip iku ya lahu wa ilaihi wa bihi. Mbos wa bihi soalnya. Dan ini penting kalau ingatakan bahwa sekarang itu ada masalah fitnah, kasus partai, kasus sosial. Itu semua jangan jadi hijab, ya, kalau elingno. Apapun masalah yang kita lihat sekarang kita alami itu jadi hijab. Misalnya gempa itu jadi hijab. Apa nak orang gempa kayak redek. Lalu kalau pas dari kedua, nopo pertama saking naruh anak beri kita Mas Rumanto. Kocok-kocok kalau betul-betul gempa. Cangkem aku lama orang. Mungkin aku ya wedi, orang ya wedi. Di sana harus berlatih begitu. Mergo Allah ngelingno nggih kaya ayat niki setiap saat iku ana siksane Allah. Setiap saat mripat sing iso mbok iso pincet. Setiap saat ati saiki takwa iso dadi ati mesum. Saiki kowe iso takwa setiap saat saged mawon mesum. Saiki kowe mulya iso wae jujuki. Dengan terlatih dialek begitu, kowe kan gak usah ngenteni gempa to wedimu. Ora usah gempa kecelakaan ya lara. Nggih boten. Jadi gila, lah itu Allah melatih begitu. In aku dawu sam'akum wa absar. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka napa? Isto. Kowe nak selamat ning darat, kok laut apa berarti selamat ning darat? Iso wae ning darat malah kedaane puting beli. Iso wae saiki selamat am amin tum ayu'idakum fihi taratan ukhra fa yursila alaikum qasifan minarihi fayu. Itu Quran begitu. Mun ya dadi saniki mulai mun ketemu betapa takwa kita ning Allah lu ora gantung satu kondisi. Mergo nek takwa ngenteni kondisi ki ngoten. Nah anyarane berita tsunami wong kaya takwa kabeh. Anyarane gempa wong kaya takwa kabeh. Jebule kuwate 2 minggu bareng ana isu dana cair bokol. Wadalah anyar-anyarane gempa cek Gusti tutuk kok jiran paringi ngeten cek apik to cek begitu. Sekarang wali ana jiata. Beda meneh pikirane wis. Untuk awak ran. Iku sing gempa sejati. Kebaikan. Mau terusaken. Kul mudhafa sira Muhammad di ahli Makkah amare ahli Makkah ara itu. Ana pengerti sira kabeh ing aku lamun jupuk saka Allah apa. Sam akum ing pengrungu sira kabeh. Asom
tegese ngekeki pokok sosok wong sing sira kabeh. Jajal pikir, setiap saat apa to ngekeki pokok kowe. Wa asarakum lan iso ngekeki njupuk peningalem. Amakum tegese micekno. Setiap saat wong iso pokok iso pi. Lah wong cerdas dunia itu setruk ora berku. Menungso sik profesor, sik dokter, sik kiai haji, sik apa, tak setruk kabeh. Jare sing ngandalo akal. Apa sih? Nah, wong setiap saat kon eling ngono iku. Apa artine awak setiap saat Allah aku datang aku mbak akso. Amakum sing micekno apa kumisira kabeh apa setiap saat. Wa fatamalan ngecap sapa wa itu ba'ala kulubikum. Fala ta'rimu nate. Atimu didesain apa jantungem ujug-ujug gak sensitif. Fala ta'rifu napa? Saya. Kaya misalnya stroke, telmi. Ya, wong cerdas juga gampang. Syaratnya digone sithik mbek pangeran kekelainan. Kok sithik wong kekelainan. Soalnya kula di pengagum saya Abdul Qadir tapi ora manani-mani kitike itu bos. Kalau ini pengagum nak mutung lho seneng. Jadi dia nak mutung ini wow. Muni anak-anak ruwah mukoda anak bahkan bila sahil anak salabul ahwal. Malah tak seneng gini. Anak wahidun filardi, anak wahidun. Tangan-tangan urip mesti ngoten. Sampeyan delok teng hati-hati sokai. Jadi wali pada puncake pareng ning pangeran. Nak wiridan ora iso njaluk. Mau ilahi anak-anak anta ya anta. Ya iki tak kok anak ya anak anta gitu apa? Anta. Mergo ora iso njaluk mek pangeran wis ora iso. Lah kok iso piye? Misale ki juk sugih kuwatir disalahno, apa nak sugih mesti maslahat. Kowe juk mulya apa nak mulya luwih maslahat. Wong dadi wong ina kowe nek ora karuan. Sing potensi selingkuh wong mulya wong ina. Lah wong ina wong iki ora minat to. Ora ada rajate. Intine iku ora iso njaluk, asline tak wiridan ya ilahi anak ya anak ya. Jadi maksudnya iku nggih kula jenengan nggih napa? Jenengan nggih lancar dadi pangeran, kula nggih lancar dadi kawula. Dadi ya baik-baik saja pancen. Wis pun artine wong liya ora ono kabeh. Lah ketika wong liya ora ono kabeh tentu wis ora ono pengaruh wong liya gedeng to seneng. Akhire ora uring-uringan. Beda partai, beda mazhab ora uring. Nah, santri kula tak takles kula, jenengan partainya napa, Gus? Lha partai napa? Kula P3, ono sing PKB. Ya kadang-kadang alumni kan takles kula, alumni Bapak. Saya ini partai napa? Partai Solihin namanya. Lah sing perlu dilawan apa ya? Partai Dolimin. Apa meneh kabeh? Boyo ngurip-ngurip Quran lho, kowe iku kiai kok bendina bakatane partai. Kali-kali ngurip-ngurip partene Quran, iku partai Solihin Dolimin. Muksinin atau mutakin atau kafirin ya, iku partai. Mestinya kita kudu ngurip-ngurip partai iku. Gimana supaya masuk partai Solihin menghindari partai Dolimin. Malah bakat partai sing urusane lambang bendera iku gampang, pesen gambar selesai. Nah, Solihin kontrak itu ning arah sampean pesen ning arah kono masuk kategori Solihin to. Anak partai kan boten sing nentokno KPU to. Sesuai ta ora terus kok didaftar lagi di sahno. Lah Solihin sampai nabi-nabi donga wa adkhilni bi rahmatika bi ibadika. Gusti atas nama rahmatmu jenengan nglebokno kula bi ibadika. Ora malah atas nama rahmatmu Gusti partai kula paringi menang. Ora ana nabi donga ngono ya wa adini bi rahmatika bi ibadika. Jadi manfaat rahmat Allah dalam konteks kepengin dadi wong saleh. Mboten kula beneran di partai mboten nggo rame-rame ya. Mboten saya enggak apa itu baik-baik saja. Tapi tak warai. Ilmu tertinggi itu partai Solihin, Mutakin, Muksinin. Menghindari partai Fasikin, Dolimin, pemenang apa? Para tarifun namun orang ngerti sira kabeh sean ing perkara. Ya iku misale setruk atau kelainan. Kowe iku setiap saat mikir, arah itu mikira sira kabeh, iso wae Allah lu jumpuk pengrungonem, jumpuk mripatem, jumpuk atimu. Akhire para tarifun apa? Sean. Ini mau misale dirubah iki atas kelainan. Nah itu kudu sadar man ilahun wa ya'tikum itu diajari to ora itu. Nek ngalami ngono diajari to. Ora apa pengen.
Mantri sapa ilalum te pangeran duwe wa kesalehan apa yaktikum kang iso nekakno sapa mankum ing sira kabeh di kelawan barang-barang sing dijupuk wae. Di matik se perkara aku darang itu sapa Allah kuwi mamikum sing sira kabeh tidak mingkum kelan penyataan sira kabeh. Setiap saat ana kondisi sing macam-macam kuwi sapa? Ungdur ning alon sira kabeh hal kaya apa nusarifu mola maling ingsun. Ini bayinu tiksin rang ingsun ala ayat ing biro-biro ayat. Adalah lati kang nunjukno ala wahdani yakina ing atase ijene ingsun apa. Suma gumongkono lu te wong akeh ya dibuna minggu wong akeh. Ayu diduna dise minggu sapa wong akeh ana sing ayat fala yu'minu namung ora iman sapa wong akeh. Kuwi ngucap sira Muhammad lagu maring kabeh. Aro ayatakum. Ana to ngerti sira kabeh in atakum lamun setiap saat teko ing sira kabeh apa ada buah bahtatan oda rotan lailan au nahar. Nah, ora miris ya. Artinya nek kowe maca Quran iki ora usah ngenteni gempa miris to. Berarti wis mutakin. Wis taksairun lucu-lucu lagi ora napa? Baru. Dadi ora usah ngenteni gempa, ora usah ngenteni tsunami ning tinggal ya drek wis jos berarti. Ora kok mergo drek kok kelaparan ra disuwe. Ora krana Allah tuh boleh salah. Drek itu krana mesti Allah. Jadi lah ya drek. Mudah. Ngono-ngono ada video tiga cara itu. Bahkan audarotan lailan au alilah kono ora dibuka to ilal kaum kecuali kaum sing dol. Ayo kafiruna sedang kafir-kafir majulah kutik ora den rusak sapa ilal kecuali do ibu. Wa manusiru lan orang itu sing sun amur sal nilang bersirin kecuali ngekei berbunga man amanah sing iman lan swarga wa mundirin lan medeni maksudnya ngekei peringatan man kafir binar sing kafir neraka lan dihindari partai kafirin mergo man kafir binar. Saiki bae paman wong sampeyan amanah iman sapa man bihim wa aslaha bihim paman amanah bihim lan mutali wong sing gelem iman mek para mursalin wa aslaha lan bersih man amalan wis iman terus perilakune ate fala kofun ate malam ora ana wedi lan ora ana susah fil akhirat ing maksud. Alhamdulillahi min al-mizan wa muntaha al-ilm wa mablagh ar-ridha wa zinat al-'arsh. Alhamdulillahi min al-mizan wa muntaha al-ilm wa mablagh ar-ridha wa zinat al-'arsh. Alhamdulillahi min al-mizan wa muntaha al-ilm wa mablagh ar-ridha wa zinat al-'arsh. Alhamdulillahi min al-mizan wa muntaha al-ilm wa mablagh ar-ridha wa zinat al-'arsh.